Minor apa mayor? Minor aja. Minor campur mayor. Kaisa ya? Wih luang campur asur. Bocah iki sesuk tak kremus minor campur mayor. Jamu mana uangnya? Lagune apa? Iki lo dijajal lo bos. Lo ya jajal. Iki lo lagu iki sing viral. Mangku pura neng karaoke yan demekku pusing hey, neng munggah neng sem. Aduh, lagu liane, aja kowe. Yo. Wis sewotok nang bocah iki rumah saku. Mosok ora oleh lagu. Yo oleh. Dil, wong iki wedok to, Dil. Wedok iki mangku wong wedok tidak masalah. Lho, sik to sing diarani purul ki apa? Jadi kok nek bokong aku ngentut tangane. Wis edan ngawur, sinden ayu-ayu mate kok ngono mok entuti tangane.